Yuh, dibolo kentuk kabeh piye iki. Gendem ra kok gendem, cikrak ra kok cikrak. Yuh. Wis iki sing mrene iki letot jajal ndelok. Letot kayak piye iki mrene. Kayak endi bocah iki? Kare petok bocah iki. Jane bocah iki kentuk kok. Oh, wah. Iya to petot kae. Kudune iki dingi wis kok kene. Gue mbahku iki pancen tuwek dhewe. Kudune bodo pertama iki rene wis dingi. Cacah liyane dingi wis rene kabeh. Lah kok cahku iki urung rene piye to? Kudune malah sing gone wong tuwek sik. Akeh wong gone tangga-tanggane. Angel wong. Iki jajane entek kabeh. Kayaknya petot rene. Yen ngono ta tenggo isi peyek iki ae. Iya. Ben antenan ning kene sik. Nyantai pokoknya ae. Eh, jane kene iki nyantai ngene ben ae areng ngopi, karo rokok. Wah, enak iki jane. Tapane saja aku ora oleh rokokan karo mbahku teh. Sowanan mbahku kuwi wis nyantai kene penak ae. Nyantai ngene karo ngenteni gedhem. Sumuk era mbawan. Sopo? Gedhem ale iki lungguh ning kono. Neng ndi bareng cahku. Kantok kancane cah. Neng ndi ya parane. Mulai nang luar. Mane itu po nama nang luar pesek. Oh, ini sepuluh saya. Kalau racun lain kono. Kan di rumah pamit. Sono saya. Yo, bareng ngecek kandang, wis betul keloro. Emang bareng ngecek kandangku sing nomor 30. Ane kono ke sing 27. Wis betul keloro, ayahe iki kurang sejarah Mbah Petrus tok jan iki. Peh ngene-ngene tapi aku yo pengen sejarah ya. Loh, kae nyapa jelotong olah-olah ning kono kae. Hei, dem iki nyapa? Pacakmu kaya wong gendeng. Yo bodho ora jane? Petot. Gendeng piye to? Ora harus telepon ngene iki. Mending Gendem. Rapet tok kowe seminggu pacaran kaya wong gendeng. Apa sekere tenan kowe? Gendem. Pak ndi we? gendeng piye to? Pacar wis mending ngene yo. Gagal kok. Mending. Amange bar kok ngene terus mending ngising kok. Er ngene sene ayo ne. Bareng mana aku? Anak no. Wis iki sono le. Lu wis ora. Wis. Di sini situ enak kok. Enak. Wis. Nyapa jare rene iki? Nyapa to tuh? Areng ten jajan mau. Jajan bane rong tak. Wis dingin nang ndi? Ora ben sing kok. Kene iki rene sing jajanmu ae. Ah, suwe enak ram. Entek jajane ra kanduman iki kok liyane. Wis jasa ngono no. Kuale kudune kowe kaya aku. Piye to? Sejo mesti njobe nek tamu ya. Ndi kamu kon mlebu? Semulek Tamu kon mlebu mulek endi wong jane tamu agung tamu jagung. Ngawur tamu agung iki. Ya, jane sebetul harus tamu spesial kowe jane iki. Kok gremeng ngene kono. Metu ora ya. Elah Mas nama bos. Tai itu ning kono. So tamune. Petot deh. Sopo duduk petot. Petot merbuane. Cerita itu ngarep lawang. Ya tuh mlebu aku tuh wis mau getak yai to. Oh, alah. Jare bolomu tamu agung. Baik petot. Jadi neng di paran ora tak petot. Nek petot wis bocah kuwi jo kaget. Wis bolo aku sana. Oh iya ya ndem ya. Iki bolo plekmu ya. Lah iya. Iya bolomu. Wis aja omong ae. Cat mau kon nunggu apa ora? Kok ngadeg ning kene ae rong dino. Ngomong dhewe ae kok gremeng ae. Mas, ayo coba kon ae. Kene sumur ram. Ayo ngadem. Alah, suko ae. Pak sukone. Jajak. Yang bang-bang bosek bukan
Buka kono. Pas buka aku mau kira nyolong aku. Wah, jronen apa-apa nih. Tes bukan kok. Coba. Lu kene to. Enak. Besok, iki kan tau ngetok nang ndi? Tadi ku bisa seliwar. Iki kan tau ngetok nang ndi? Umrah ya iki. Apa tuh? Umrah tuh. Ya tuh, Jepang setengah itu. Tengah tuh. Aku tengahnya satu umroh. Kok itu ana tuh pensiun kaji. Nek ada metungane lho. Aku tuh nang to, pensiun kaji. Piye, Dum? Kowe meri lho, Dum. Ya ndak, doane wis. Wis kabeh ngene. Nah, doane iso umroh. Iso gaji. Ya aku, hitungan aku cah. Aku ben iso nyusul awakmu kaya kowe ngono kuwi. Iya, Tenang sik to, Dum. Dadi kan endi kok kurang rene iki. Kok ora enak benek belas sih ratu montong kok. Cika edine srene wae. Masa? Lah tak njobo dino nek di paramu. Ai ceng ora enek iki. Iya tuh. Ada yang mulai bermising berkeluman panganan sing ra ikhlas kuwi. Mangan gak ikhlas apa Dum? Lah nyatane entek ada entok lho. Tuh. Tot. Gak meneng ya to iki. Ngaren. Biasane pamer harta karunmu ngono iki. Ganyi meneng. Kajo omong itu. Aku kene-kene tamu. Dul-dulan ae. Aku kene-kene tamu di jajan iki. Ora enek ya aku tamu nih kene. Aha. Wis tenan Pak, pancing kena kowe. Iku tamu. Kowe iki urung salaman karo aku ya. Ngoren malah aku. Ya kowe iki lho. Jenenge tanggungan nang aku. Tanggungan apa tuh? Bocah iki piye to iki? Kowe iki jadi tanggungan nang aku. Lah iki tanggungan apa muni yo? Mbah aku perkara kowe ka lho. Mbah aku urung mulai sampai saiki. Saiki piye pertanggung jawabanmu? Kayak endi ya Cel, tangan sing lara kae. Kayak endi ketokno kene. Aku jane wis mari, tapi sik loro tuh. Kayak ngene. Kayak tanggung jawabmu ndi? Wes. Jane niatmu rene badan kok padut jane. Pengen dhewe kene iki badan lho salaman kumpul dosa. Jawa ora jane. Dan betul. Bolong macet double double lancar. Biar nggak umbar. Jawab ora jane. Halah. Yo bodoh. Sik piye? Emang sase sik nyapot jane iki. Tak dongane gelem apa ora jane tot. Sik to. Iki jane bodoh apa ora? Bodoh-bodoh ora dipai jajan blas. Piye jane? Aku kene tamu lho tuh. Aku ngene-ngene sik duwe rasa ngesakne boloku. Makane aku sejarah nih. Tak malah ora dipai jajan iki jane piye to? Ya ora ngono tot. Jajane iki piye ya? Soale iki entekne kuwi lho. So aku lho tuh. Karemu piye? Wis ora usah jajan-jajanan. Niatku rene iki sejarah ning boloku ngene iki. Aku mak dipai jajan ora sak karepmu. Sebetulnya nyatku ini sejarah kowe-kowe kuwi. Terutama kowe tuh, kayaknya tuan rumah tuh. Tuh mak dipai jajan ora sak karepmu. Nyatku ini bodoh badan. Tak cuma jajan sama aku sak unggulan ya karena milih kowe. Ya tot. Mikir niatmu rene iki lho. Sejarah apa jajan? Ya, sejarah to tuh. Ya tak joget emang iki lho. Kowe iki lho badan karo aku. Iya to iki tot. Iya tuh. Kali aku tuh. Itu sepurane tuh. Wah, tot. Kan mah tak ubah badan badan iki to iki. Gendang to. Lah, ngono yo. Ya sepurane sing akeh tuh lagu salah. Ngono to. Ijo piye nek. Mosok ngono to. Ya apa nek. Iki kan nyatu kan mek kuwi ya sepura tok. Biasa nek bodoh piye? Oh iya lali aku. Iya to lali. Wes gak aku ngono kuwi. Wis sik. Kowe masalah. Yo bodoh prajan kok padu wae. Kowe bareng lho tot. Cok ra Jawa. Bodoh-bodoh bareng padu wae. Ijo to suasana iki. Alah, wis aja gremeng ae.
Wong kok gremeng ae. Ranjelmu Besok nyapa dot nonton duit akeh. Iya iki. Yang setor aku lihat duit akeh lho. Omah watokne. Yo, asal duitmu sak loro keh. Sabar, Mas. Sabar ya, wis. Wis sakarmu wis mau kayak piro wis apa-apa aku. sik to tuh. Kualik tuh. Udah tuan rumah nyangoni tamu, ora tamu nyangoni tuan rumah. Wis sarono aku sakne kowe mbek rosok wis tak kawan wis. No, Bayu. Lah sing diitung abang-abang kuwi lha kok sing metu ijo ni iya to lho. lah wis ki mak trimo gelem ora, ngono lho. Aku ikhlas iki. Toh. Ya wis no, terus pun aku. Yo, Kayak ngono-ngono laptop cetok kayak. wis asal gemang-gemang mburi tuh. Aku wis ngat apik ikhlas kok morasan yae. Elek kuwi. Wis ngene arep bali mbahmu aku. Delok mbahmu mulai urung. Tot, Napa? lha kok tinggalnya malah ngalih iki to iki. Kamu tinggal duit aku. Alah, dhewe wis dhewe wong sugih duwe akeh ora wis tur kang lek rosok ngono kuwi. Wis to duitmu ya akeh. Wis mek. Jual bolomu ngono kae. Tuh soal kayak berdelebel burung ana limang menit. Yang mantan nih bolone ae. Ya gue bangun tuh. Ah, gampang aku. Gue wis repot aku. Dong ke, lalu petot ke. Ke mbahku kono. Ya, Yes ya. Tak harus ya, kami nak karep rekod tau. Modal baru kok ini. Yes itu ya. Yes pokoknya dadah. Genteni iki lho jawab ora iki. Yo iki lho. Mas, ben kalau ben yo mbahku sih. Tahu gampang. Yang gue repot aku sih. Ini nggak ada petot, serasa kayak jajan. Jajan pun kayak andrut kan. Lagi mah, ya buat mbahku yurung gue ya. Es, ben, aman mbahku. Es, berusaha. To, genteni muwah kerangku. Tadi, Itu kono untuk kene. ojo itu kene lho. Untuk kene lho. Jalan halus gini beraspal. Halah lambe mundem. Iya toh.